Lah sebelum kok iso mengkerti piye? Anggrek ketemu mungsuhe mlebu debleng. Anggrek kaya anu to mak petul. Ngingu bulus apa piye? Hiji. Ayo nak. Neno. Cengkok no, cengkok suling kuno. Asmara ya nak ya. Ya, yo kanca-kanca, loro asmara. Thank you.
Pandenge. Jajal mungker to ora? Ora. Nane. Wis ae to. Anggere bengi depi kok ngene iki repot. Coba tak demok. Yo to, anyep kabeh to. Sing anget siji kuwi. Apa ne? Mbak Ika. Dalem. Gandeng iki lagu Lora Semoro ki ming cendhek to. Nggih. Terus sampean tak caosi kesempatan duet karo si Mas Yono yang lagu ini campur sari. Oke, okay, siap. Aduh, siap ora Pak Dek? Ben mikir nggo Mas Yono. Ben. Rong dinongkas wis ora ditanggap kok. Yo. Eh sapa lagune kene wis pokoke oh wis ngono. Tak rampung sik kene. Ben dirampung sik. Aku anggere ngene iki terus ora seronto kok. Aku ngandani iso ilang dhewe. Aku malah tawa sampe aku kelingan nggih Lokananta. Iki jenenge fit out. Push up. Wah, fit out. Oh, fit out. Fit out kuwi saka cero, sosial geri. Saya ilang. Nah, aku saya ridik terus cepet. Wis iso apa? Tuh ridik. Wah, loro iki jan repot. Ayo. Suarane iki saya ilang jur ilang. Suara demit. Ya, Mas Yono digrubut Mbak Ika karo Mbak Rini. Oh iya. Tak celukane mengko mesti tanggap kanca-kanca. Aduh Dik, aku sing terus copi terprengat prengut wong ayu kabeh nesu. Ning kali gowo pancingan wong lali ora kelingan yen lali. Ora kelingan. Ya. Empian. Ampian. Wedok kok ya. Muni ampian. Sopo sing kon muni? Peyek, yo. Aku apa Mbak Rini? Ya sapa-sapa kena. Yo aku iki dikrubut kok. Ning krupi ning tengah kene. Ning tengah. Gaya. Masa gaya wis tuwa kowe. Mbok tuwa yo nyatane dipilih loro kok. Lah enenge kok yo. Tur aku sori karo kowe. Apa meneh kowe? Ora gelem. Aku ora gelem kok nyedak kowe. Oke yo oke. Tenane. Wis kok. Yakin? Yakin. Yo kono medun. Hah? Medun opo? Engko yo medune tak unggahke kok medun. Sampeyan ki piye? Lah lho nyegani kok to. Berarti kowe cinta aku. Lah terus gak ada nyanyi. Nampian pelan di Jawa, ya masnya panglanang aja sembrono. Intro. Gue iringan sike. Nggih. Ya piye? Nggon. Aduh, Dik. Aduh, Dik. Aku sing luput. Aku sing kleru. Aduh, Dik. Aku sing luput. Lu kleru, Rin. Ayo kleru tenan kuwi.
Ah, Baleni. Iso ora sakjane? Baleni. Iki wong tuwa ora tanggung jawab. Walah ya wong kok ya. Iso ora? Eh, ya iso alon-alon. Tak slentik lho nek iso. Aja. Aja. Aja dislentik mules. Aduh Dik, aku sing luput jok pider perengat permut. Aduh Dik, aduh Dik, aku sing luput. Aduh Dik, aku sing luput. Aja pider perengat permut. Wong ayu aja semrawut. Sosor bebek di sosor meri, salamu dewek. Oh, di sori. Esok-esok aja lagi-lagi. Besok ini prakteknya gue gamelan. Ya. Ah, selak menggeh-menggeh. Nah, ini nasi. Aduh, aduh, aduh. Aduh, aku kan mau belasok, kok. Yo, gue gamelan, kak ini. Aduh, Dek, aku sesuai. Tapi, Dek, gue gak sosor tempe di sosor meri, calamu dewek di sori, jalani lagi. Mas, kok terus mengar aduh deh terus? Kok kesenengan aduh deh? Aku nak jeluk celok mas itu mak perindinge. Yo mas. Ayo. Manis kelane batu coklat. Dasare iki masih ana. Iki ya meneri iki mau lokasi rada mruput perlune nek lagu-lagu wis dicaoske terus engko anakku gading ben terus munggah. Nggih. Oh, anakku gading barang. Gading kalih Mas Gadang. Ya, Mas Gadang ya. Iki Mas Gadang karo Mas Gading iki
lega. Saiki dinggo lagu penutup. Perlune ben terus Mas Gading terus munggah kowe gendang Mas Gading. Mbak Anting, Mbak Oriza kalih Yu Prastiwi. Wah, yo, Anting, Yu Prastiwi, Mbak Oriza, sepote kanca-kanca, yuk. Yo. Malah ruwet kabele malah. Kabele mah didak-idak ngono. Bundet kabeh. Kabeh ki okeh rameran. Kaya kabelmu ya, Pak. Hah? Kabelmu ya ruwet. Kon kowe wis bedel. Iki wong tuwa kok ya jujuk mrono ya. Parah nek. Iki pancen tak goleke sing sing biayi sing neracak-neracak dedeke ya padha. Dedeke padha. Tur le rusuh ya padha. Ayo Mbak Rini melu gabung sisan, Mbak. Ya. Kula Mbak Rini. Mbak Rini ge sisan sing Kyai Putri kok ya. Lagune apa? Do Kangsen dhisik. Heeh. Tur rada jejer Prati iki. Mergane piye? Wah, gedhesek ambrol kowe. Kok akon-akon ngopo ae, Mbak Yor? Gelo ya kena, liwung ya kena, manut pokoke. Gelo wae yu. Gelo ya. Nika penontone nyuwun liwung. Yeah. Oh, penonton terbanyak ngersake liwung Yu Pras. Iya. Yeah. Iki kangen karo goyangane Mbak Yu Pras iki. Ah, mbok menawa ngono. Kok sampeyan nang joget maju mrono. Heh, mau ndak dirayah karo. Aja ndak disendok. Heh. Penari sendoke. Aku arep madang kuwi dadi rauman sendok. Dinggo kabeh. Bu, nganu. Piye piye? Kang sing nyuwun kembang rawe. Lah, ya kembang rawe. Kembang rawe napa liwung? Liwo. Lah mau nek kembang rawe kowe. Ya kono kowe nyanyi dhewe njopo. Ya kedem lho. Kedem mau daerah kono mau lho. Ditawak kene yuk coba kaya coblosan kae. Meleh Bu, meleh Bu, meleh. Menang liwong apa menang kembang rawe? Wah, wis tak pamirsa. Liwong menapa kembang rawe? Oh, liwong kok kae gentenan nanting nawake. Aku kalah karo Bu Prastiwi Mas. Ayo kenal ya. Cetho aku tuwa kene gua. Wah. Semangatnya muda ya, Pak Yu. Tesih jos nggih, Bu. Berarti suara terbanyak liwung nggih? Nggih. Ya, liwung dados. Yuk, ayo yuk, sing bukane sampean. Prastiwi ngarep. Heh? Ngarep. Mbah ora mbayar kok. Ngarep kono. Ayo kaya ngadeg ora. Wis ora iso. Dibayar kok menteng kok. Apa? Kowe iki ning kene dibayar ora mung kon pengok ae ya. Aku iki ndongani. Aku mung ndongani iki piye. Yo. Dadi kaya barongan tuyul kae.
aku terus beda keke pantate kok endi kok leubah kabeh. Tapi kayaknya kayak jodoh loh mbah. Hah? Cocok saling ya? Melengkapi. Oh, kan Bu Prastiwi kan kecil imut, jenengan gede dhuwur kurus. Cocok gede dhuwur kok kurus. Kok piye ketemune iki? Gede dhuwur ya. Ante iki pancen lugu kok. Ale mbayange gede dhuwur bagus bur. Piye kok? Gede dhuwur elek ningan. Kok ya nek jeneng gede dhuwur ki dawa. Dawa. Ora mesti. Heh apa? Mboten mesti ta, Bu? Mboten mestine ngopo, Bu? Kadang malah cilik ki yo dawa. Aku ora ngurus nek prasine kok ngobrol-ngobrol. Angel rime kuwi. Wis dol. Wis ngelunyur wae. Yo. Gading kali Mas Gadang selak dodi arep-arep. Nggih. Mbok menawa panjenengan ajeng pamit kalian. Nggih. Para lenggah, para semanggah. Ingkang baku kula ngaturken panuwun lan nderek ndedonga kampung mriki utawa dusun ing Trucuk mriki saya majeng. Ngaten nggih mawon. Lan anggen kula gegojekan wonten kirangipun nyunaguhi pasami matur suwun. Nggih. Mbok bilih badhe kundur. Mas Yono kalian mbak Rini nderek ke sugeng kundur mugi rahayu ingkang pinanggi. Amin. Nderek ndedonga mugi-mugi benjang dusun budaya
saged melampah lancar lan cepet majeng dados desa wisata. Amin. Nggih, matur sembah nuwun yo awak dhewe mbajutke lakon dhisik dasare iki meneri tak aturke mau ngarep lekase rada mruput ki pamrih ben anakku gading le tampil yo iso rada mruput mulane ki lagu-lagune ora pati akeh. Heeh. Tur yo iki nuwun sewu iki aku kepaksa ngarang lakon meneh iki mergo iki awak dhewe ning Bantul iki wis ping papat iki dipunduti lakon Sri Mulih. Ya sing baku iki srine engko iso kundur. Yo ayo tak direkake. Kandang-kandang cam-cam kuning sarentek samorondono bunga-bunga yen pinopong ulate sapa mbelala wajah nyuesmu mancal napa selir sepet matu wong ireng sinangga rukma.
Keterwater bumi kunjing kumaludhuk guntur ketuk sinuwun ingkang abdi pati Jangiru Paksa jumadung dhawuh sinuwun nadyan kula pun tumenggung pamegat jangga ugi nyadung dhawuh sinuwun nadyan kula pun tumenggung pamegat rikma nyadung dhawuh sinuwun patih Jangiru Paksa lan wadya bala kabeh wae bejo kemayangan
dina iki aku wis kelakon sowan ana ngersaning sinuwun Prabu Duryudana Ekastina. Malah wis ditampa sing dadi pasuitanku. Lan kanggo ngatonake setya bektiku kunjuk Prabu Duryudana, reh ning para Pandhawa iku kang dadi klilipe para Kurawa, Pandhawa saiki wis tak pikut lan wis tak kunjara, tak lebokke ana sajroning reta gajah. Mapan ana ing wana Kamyaka. Ya mung emane salah sijine Pandhawa kang aran Raden Arjuna durung bisa tak pikut. Samengko yen Janaka wis bisa kapikut, kabeh bakal disirnake. Nanging kudu ana tumbal wadale. Dene tumbal wadale manut wangsit sing tak tampa yaiku punakawan kang arang Petruk Kantong Bolong. Mula dina iki kejaba bakal ngupadi Raden Arjuna sing baku uga kudu bisa mikut Petruk Kantong Bolong kanggo tumbal. Dawuhku marang kowe kabeh, derekno lakuku. Wadya bala diperang dadi rong bergada. Saperangan mikut Raden Arjuna dene kang saperangan mikut Petruk Kantong Bolong. Wis kuwi ingkang dadi dawuhku, enggal tindakno. Inggih sinuwun. Terang trewaca dawuh paduka. Lajeng bidal kula bincang menapa rasah kesuwen. Ketang colok lintang sambung over tumuli budalo dina iki uga. Inggih, inggih nyuwun pamit, nyuwun pangestu. Thank you.
Tak tenan niki. Sedeng boy. Ora sedeng. Ayo wis. Yo. Wis.
nong wati sinong wati sangkat kinari hamu mbak lumembak mbak ing samudra hai ono hai ono bali lumut nambek ganggeng hawi to dedenceng dencengan Bune garwaku diajik Dewi Purontowati mulya-mulyaning wong urip ki ora kaya petruk kantong bolong nadyan mung cak derajating petruk mung gedibal 27 nanging nyatane aku keparingan kanugrahaning Gusti ya kuwi bojoku Purontowati mongko sejatine bojoku ki arepa dikaya ngapa kasunyatane putra ratu Dwarawati ya putrane Sinuwun Prabu Sir Sri Bathara Kresna Ratu Sutyaning Ratur ya titising Sang Hyang Wisnu dewaning kabagyan. Mula ora kendhat nggonku tansah ngaturake rasa syukur ana ngersaning Gusti. Dene aku wis keparingan nikmat lan mupanget. Bojoku ki wis ayu tur dasare ya putra ratu. Biyen yen mung arep kepingin diwengku priya sing kaya ngapa mesti kelakon. Neng kok malah mung trimo milih petruk. Walah. Nganti aku ki tekan seprene isih gumun kok. Purontowati kok gelem karo petruk ki? Gek aku ki sing tok alap ki nggon apane. Mongko tekan saiki kowe ya setya bekti, setya karo kakungmu. Mbok inggih sampun ngendika ingkang kados ngaten to ki lurah. Wong nyatanipun katresnan kula tulus lair batos inggih namung kagem panjenengan. Prasetyaning manah kula jana luka prapteng delahan kula namung suwita lan ngladosi lelati dateng panjenengan ki lurah. Pinter tenan bojoku. Pancen garwaku gitu humustikaning wanita. Wah, mustikaku. Kene-kene tak sun sayang. Tak peluk sini. Wong yo ana anake lanang bareng kok yo aneh-aneh. Wah, iya teh. Akarang gemes ya aku. Yo mengko wengen-wengen yo rada mbeki sithik. Anakku cah bagus, lengkungku sumo. Inggih. Wonten dawuh bapa, kowe ya ngono wae. Anakku ki mung siji kowe, lengkungku sumo. Mula pengajabku ana tetembungan anak anung anindita, tegese duwe anak lanang kang mursid bisa mikul dhuwur mendem jero marang wong tuwa. Aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kudu kababar ing pakarti. Yen bisa malah taruna ngungkul ana bapa. Kowe iki isih enom. Srawungmu barang ya sing ati-ati. Sing paling baku aja nganti kena pengaruh ala luweh-luweh. Aja nganti terpengaruh karo sing jenenge narkoba. Ngono. Sing luweh penting meneh sekolahmu. Sing sregep taberinggonmu sinau ngudi ngelmu. Ora kok njur bar wayangan arep bolos. Wong mestine kowe ya
duwe kegayuhan utawa cita-cita to. Inggih. Ngestuaken dawuh bapa. Ya. Bune. Jane aku ki duwe pangunek-unek nanging pangunek-unek iki yen mung tak dem ning dada ora tak lairake mengko yen keklumpukaning getihku munggah ning bathuk. Kene. Yen aku ludira inggil kurang bejo sisip sembire aku iso mati srethuk apa stroke nah mbok inggih sampun ngendika ingkang kados ngaten to kilura ngendika mawon jane wonten napa to pakne mbok menawi kula saged nderek ngudari reruwet Ngene ya bune. Mulane aku ki terkadang sok ngelamun. Delek-delek pikiranku ki jane ki lagi jibek, bebek, judek, bingung, mesesek rasane. Mongko sing tak pikir ki tak ibaratke kaya suduk gunting tatu loro. Sepisan. Kowe kelingan to nalika jaman ana lakon Petruk takon bapa kae. Inggih pakne, kula kemutan kados pundi. Nah. Nalika semono aku wis kelakon ketemu karo sing ngukir jiwa ragaku ya Sudarmaku. Ya kuwi Resi Gandarwa Maya, ya Resi Cimraja Bali, ya Begawan Salantara, ya Sang Drembo Muha. Nek ngertine piyai akeh, ngertine umum aku karo Kang Gareng ki anake Semar. Nek kakek ini Semar ki jebul mung bapak sambungan. Bapakku sing asli ya kuwi mau. Gandarwa Maya, Cimraja Bali ya Begawan Salantara kuwi. Kaya ngopo bungae ngatiku dene aku lan Gareng wis klakon ketemu karo sing ngukir jiwa ragaku. Yen adan kuwi wis wujud badan alus. Neng sak ora-orane aku wis ngerti wujute. Mergo ya saking suwene aku ki urip ana Madyapada iki, ya. Nganti saiki umurku wis pira, kowe aku isih kelingan kok. Ya saking tuaku kok ya. Neng gumunku lho iki, gumunku. Aku umur 30 tahun ya ajeng ngene iki. 50 ya ajeng ngene iki. 100, 200, 300 ya rupaku tetep ngene iki. Aku rabi ping pira, bojoku pira-pira wae nganti lali kok. Lah piye? Cah bagus e padha. Aku rabi prawan umur 20. Nganti bojoku wis umur 70, 80 mati. Aku ya isih tetep ajeng ngene iki, njur rabi meneh, oleh enom meneh. Oleh sing semlediot. Kaya pedet. Bojoku umur sedak 5 wis mati. Aku isih ajeng ngene meneh, rabi meneh oleh sinden nom. Ya isih ajeng ngene iki meneh. Nganti kowe iki saiki bojo sing ping pira aku wis ora kelingan kok. Lho, iki kasus nyatan iki. Yakin iki. Nyatane awakku ya isih seger, awakku ya isih kuat, turanti jamu ya. Wong kowe dhewe ngadepi aku ya kewalahan to. Inggih. Karo sen panjenengan pancen ngedapi tapi kula remen. Lah rak ngono. Naing. Nadyan aku wis kelakon ketemu bapakku ning isih ngendelong rasaku. Aku rumangsa getun geduwung, kena ngapa nalika aku sowan ana ngarsane pukulan padha menang. Jur ditemokke karo bapak, kok aku ora sisa nyuwun yen bapak kudu dipapanke munggah ana ing swarga Tundasanga. Merga Sudarmaku nganti kalenggan iki isih mapan ing pangrantunan, mbuh dosane bapak ki mbiyen apa aku ora ngerti. Neng nyatane Bapa Cimraja